Sekarang tuh penyakit terbesar dalam umat Islam itu tahasud. La tahasadu wa la tabaghadu. Jangan saling hasud. Itu hasud mesti dimulai dari suud. Termasuk masalah perempuan. Kula nu istikharah bolak-balik. Gusti kula nu saya ini khusyuk menghindari perempuan. Napa nggih kumpul kok umum tiyang. Cara umum tiyang Jawa nu misaran kados dulu. Keluarga guru ya kados. Kalau ketemu putrine guru kula nggih kaya dulu nggih jagungan biasa. Ketemu misanan nggih jagungan biasa. Dan nak nuruti hukum tentu tidak boleh karena kategori ajnabi. Ajnabi ya. Nggih to. Kategori napa? Ajnabi. Kiai-kiai bina muslimat juga ajnabi ya. Bina fatat juga. Itu hukum, jelas itu ajnabi ya. Haram dilihat, haram dinikmati. Bagaimana jika apa-apa malah mesti apa? Haram. Tidak alamat. Tapi kan ada masalah sosial yang berjalan. Ketika seorang yang sok suci itu menutup diri, ternyata sing ramah ning cawe itu bisa nakal. Nak takok yo ramah, nak ini duwe kebutuhan yo dibantu, nak ono masalah sosial yo dibantu. Sehingga wong soleh gak didaya tarik, wong dolim didaya. Mulane Nabi nak dawuhnya kang ngendikan an-nisa an-nisa. Nabi badhe wafat ngendikane ora jelas mau an-nisa wong wedok wong wedok. Maksude kon ngeduwi apa kon ngancani apa kon menes ora jelas wong ngendikan an-nisa an-nisa. Kula bolak-balik matur nggih. Misalnya contoh paling gampang ngoten, kula bolak-balik matur. Nak ana tanggam katokan cekak wong nasional. Dihirabi madun yo anake lagi diceluk ning diwarai kiroati diwarai ikra. Nak dirabi wong nakal langsung diwarai domini. Padahal piye wae dirabi wong nakal mergo kadung gak dirabi madun. Piye wae faktane dirabi wong nakal mergo kadung gak dirabi. Dadi tepono kita pengen apa ora mbok rabi misale mengene. Mboten wani Gusti kula katut nakal ulama dhek kalah katut misale gitu. Artinya itu memang masalah yang itu tadi repot menyangkut wong wedok. Nggih kula diterangno hadis tenan. Ngendikane Nabi asyukmu fisalata sidari wal faras wal mar'ah. Fasilitas kemewahan rumah, pangkat, jabatan termasuk al mar'ah. Perempuan kan ada jabatan. Jadi padha karo gawarsito harta tahta napa wanita. Kowe parek jabatan parek syubhat. Atau ke jabatan kowe ra iso nentukan otoritas. Dalam era demokrasi, era kebebasan menunjukkan aksi pribadi, aktivitas pribadi. Kok ana perpu tentang nak narko, tentang perempuan, tentang pornografi kok aneh. Apa meneh ana perda-perda sing pro sari? Iku mesti barokahe politisi sing ngijak mambu Islam. Dalam era kebebasan kan lucu toh, ana perda sing menentang napa pornografi. Mestine wong katok ancekak ya bebas dianan tok ngene apa? Tapi gara-gara masih ada ulama, ada partai-partai politik yang atasnamakan Islam, itu masih digulirkan dan masih jadi wacana. Ternyata ya lumayan, paling enggak akan pornografi dijamin undang-undang. Meskipun enggak nganti dilarang, orang Arab dilindungi. Coba kalau sudah enggak ada ulama yang terjun di politik. Mungkin itu masuk kategori kebebasan pribadi, jika pornografi harus dijamin undang-undang. Artinya yang negur malah salah. Paham ya? Tapi gara-gara ada orang kiai yang mau politik, ya itu tetap gak akan diundangkan. Meskipun ya undang-undang anti pornografi gak gelap, paling tidak itu gak akan dilindungi. Ini penting kalau atur-atur. Begitu juga teori masjid. Menko ekonomi, raya laba atau margin laba. Ya umpam orang politisi, orang ngarah anggaran ke masjid, ke pondok. Orang ngasih lo duit, ngetek lo duit. Aduh, gak pasar, tak minimarket. Ini gara-gara masih ada politisi muslim, masih ada tema-tema tentang pembangunan masjid, sarana beragama dan sebagainya. Nah, ketika ada Nabi, asyukmu termasuk di pangkat nomor dua perempuan. Perempuan kayak ngoten. Banyak kiai-kiai sing ngalahi dakwah ning perempuan, kados Syekh Al-Bukhari napa sinten mawon. Riyen nak kolongane kiai Gusme mulai lonte didakwahi mulai orang bener ya napa? Tidak. Tapi berapa ribu orang yang tobat karena Gusme? Faham? Soal kita gak wajib anu gak wajib kulolah sebenarnya ini buatan wajib tapi memang masalah ini masalah sensitif buat para kiai rawan selingkuh buat doi rawan tinggal enggak jadi masalah harta tahta wanita itu tapi buat doi rawan tinggal wajib buat para kiai rawan dah
Kowe sebenarnya jadi kayak gede loh, dengan terus ono rondo-rondo sering soan konsultasi. Yang pertama konsultasi hukum. Sesuai konsultasi nak sih, kalau saya ini nangkap Mbak Walin apa buatan Mbak Yai. Ya ini saya pikir, mungkin Rian. Mungkin Rian di istikharah, patutnya sopoh. Mulai dijajaki. Saya kira kira rasa di detik ini gede, rapati kro. Ini Nabi Dawud nyakang, An-Nisa apa? Termasuk masalah kekuasaan, Ad-Daulah, Ar-Riyasa. Ini perlu kolaborasikan. Makanya sekarang maksud kula ngeten nggih. Kalau ada seorang soleh yang berkecimpung dakwahi perempuan, nggih kamu posisikan husnuzon. Yang menjauhi perempuan ya kamu posisikan husnuzon. Ana kiai yang di rumah zuhud waroi meninggalkan dunia ya kamu harus husnuzon. Karena dia membentengi diri dari maksiat. Yang kumpul orang banyak kamu husnuzon. Piye dakwah itu syarat utamanya gelem kumpul. Wah. Iya, Nabi nak dawuh kan jelas kemungkaran kudu dirubah. Ciri utama ngubah nak gelem kumpul. Iya, kowe iso ngubah lonten aku dhewe atau gelem kumpul ora kalau gelem ngandani. Gus Pi kok akrabe bapak kula, dadi kula rahmat. Iya, nak putra niki Hamid Pasuruan gak ada Gus Nasih, nak iki jam iki gak ada napa Gus. Gus. Kula nu keluarga lha dadi ngerti. Memang itu masalah yang gak pernah selesai. Kemungkaran ya ngoten. Zaman Kalijaga gak wae wong nakal-nakal. Nah, angking prone ambek wong awam darani jahadatane tekaten darani kalimat jahadat kalimat sodat kalimat apa foto sampai secara bahasa saja Sunan Giri protes kok dene wong fege Sunan Derajat apa protes sampai pas gawe wayang tengkol si protes iku manso waro sorotan pokoke udiba pokoke gawe gambar mesti disek kontes Sunan Ampel saiki tengah-tengah wayang kulit saya. Mergo ora mungkin wong urip mbek gepeng iku ora. Jadi kok tengah-tengah. Nah wayang tengkol iku haram. Paham ya? Nah orang nganggo wayang ora ono media dak. Baru tengah-tengah ya kulit gepeng. Mulane kiai-kiai sing fanatik nak duwe ukiran manuk. Manuk sing ukiran timbul iku apa dulune diketok. Mergo ora ketokan bulu dari kau, kau. Padahal darah kumbah gepeng kok wis ora urip. Rata bawa kental, bagai pengkau itu gak? Coba tadi gue cerita, betapa dulu itu ada media. Lo nanti cerita tengah sini, gimana sama gue jeling gue lali, gue nanti cerita. Aku ya cerita Gustomi, saking pede ini yang pengirahan, nanti tanggal Gusti. Lo nak ning suarga, kancane sinten. Jadi orang kok takam bu suarga, tak orang. Lo nak ning suarga, kancane bodohnya UPD, saklas ide itu foto paling rapan tersolok kancane. Bukan suwargane VIP. Dari rutin bareng kan suwargo kelas teras. Bukan dapur. Mau bunyi suwargo mau dimasak gor. Mau dimasak jalur apa? Tak berjihad ratau. Empat ratau. Mau dimasak gor. Sabar di petir kono kok betah itu. Balik suar. Akhirnya pengiran dijawab. Kowe wis ben nang swarga kancane si A. Soale kancane Karmen soale jeneng jua. Bareng dipuarani teng desa niku jebule wong niku kumpul wong sing nyabu-nyabu sing mabuk-mabuk. Wong mabuk-mabuk nang warung. Are Abu Yazid balik kanan. Wah ngipiku salah. Pas balik kanan dicelok mbek kiai sing kumpul nang kanan. Ya Abu Yazid, yo bener kula kancane jeneng ning swarga. Dan ini cerita-cerita ilmu kan. Oke, cocokan. Apa iso lah kakuanem kok ngono. Tiang sing minum kopi nang niku, nggih sing minum-minum niku. Kulo boten derek minum, kulo nggih biasa ngombe teh, ngombe kopi standar ngono. Tapi niku kulo dawai, sing separo sakniki pun boten minum, pun teng masjid. Tapi sing separo tugas jenengan. Kiai formal tekan nang bantu preman. Abu Yazid kiai formal, kiai waras ya mana kiai waras. Akhirnya Abu Yazid ngetokno kewaliane. Anak buam kon delok wajahku. Nek ora tobat to diundang Abu Yazid. Oh, akhirnya yo wae waline to. Hei kaumku, lihatlah ini wajah Abu Yazid. Udah dua kan tobat kabeh. Jadi satu-satu. Cerita gitu berulang zaman Wali Songo. Ono Sunan Derajat Giri, ono kali Joko. Era sekarang, ono model kados Kiai Maimun, Kiai Nawawi, wonten kados Gusmi. Itu kalau yang sama tasbakur ya rukun. Bapak nu akrab kalian Gusmi. Gua nu sering kirim ke Rok Gusmi, cocokan keris bapak, wortel-wortel bapak, rasa neng keris lah. Gusmi ya bakat nopo. Rien jamaah mantap. Ini gua rien namanya pertama ganti kok. Jamiah anti koler, ini kurian namanya sangi bapak. Kalau menangi gerda-gerda gitu.
Mulane kula bagi syariat lan yo yo mari siki syariat iki ora ana dadi ning ngeten iki ora jelas. Paham nggih, dadi ora jelas artine mok nyekseni padha ono gunane. Di kula nu ambek wong kok Mustofa ya hormat, ambek wong ora jelas karo mantu hormat dadi. Saya ini kita cerita bahwa dok amro aki ke ala ah posisikan temanmu posisi ter. Mukmin kok rapi biasa. Amin saya kita beda iman. Contoh paling gampang. Wong kuliah di Amerika, di Australia, cara lahir itu elek. Mesti sekuler, mesti wong pasar. Tapi buat tak kok no piwa, ya ono Islam neng kono gawane sama mahasiswa sing kuliah sing pasar. Orang ono sejarah santri nobat no wong Kristen. Tidak ada kuliah, tidak ada Kristen, kok di Islam itu pirang. Pirang. Pangeran bawa arah lagi. Ini itu pangeran, rakan naik jiwa. Jiwa. Dia nyanyi puluhan tahun, itu mesti di prestasi Islam itu. Di bocah gedaan malah di prestasi. Islam itu apa? Wah, pangeran bawa arah lagi. Paham ya? Nah, aku tak tahu, lah hukumnya pacaran juga, so ke arah. Lah, tapi nyatanya kok mari itu hidayat. Nah, hidayatnya pangeran, haram ke hidayat itu. Nah, pangeran kan berdoa. Paham, tentang hukum pacaran dia haram. Tapi dia Islam nombong, ya apa? Pacaran dia haram, itu gak masalah. Kok haram campur ngeki hidayat, nah cara pengirat, buatan apa? Buatan masalah. Ya contoh gampang kalau bolak-balik nyonton. Nak pengirat itu kena dikandani. Ya Pak Luma, ya. Uang tukang jagungan yang dia, lalu hukumnya dia. Elek uang nganggur. Tidak ada kecelakaan, tercepat yang nolong mereka. Mau merata uang yang jalan, susah loh kecelakaannya. Iya betul. Pangeran kok warai, paham ya? Umpama ora ana wong tukang jagongan ning dalan negara kangelan bayar Satpol PP. Itu ribuan, tapi gara-gara orang nganggur jutaan dan berseliweran di jalan, tiap ana kecelakaan, ana emergensi, cepat lho, cepat tanggap. Paham ya? Sedurunge ana polisi, ora ana aparat negara, itu cepat tanggap, yo pengangguran kabeh. Ternyata iku ana hikmahe wong nganggur ning dalan-dalan. Mereka adalah sing cepat tanggap nek ana kecelakaan. Ana nek pengiran dikandani ki roh aku. Mulane kandani malaikat ini alammu malah salah. Engga roh aku. Aku pengiran kok bukan. Bukan. Iku contoh-contoh betapa kita mau tinggal bersaksi. Wong urip mau nyekseni tok nek pengiran kuwasa, pengiran nu Rahman. Pengiran mumpun ngoten mau rasa kacang tingkah. Rasa monis sak nasine tak wong zina iku haram. Lah nek hukume wong zina kok mesti sul khatimah ra mesti kadang roh mati diparingi to. Hukume kafir piye haram maksiat. Tapi nak wong iku sing kafir kok gedenge ra kena iso wae kok berakibat khusnul khotimah. Kaya apa gedenge nabi ning wahsi. Wis kafir mateni wong paling disenengi, rupane mateni Sayyid Ham. Tapi akhirnya diparingi apa? Tobat. Dadi nek kowe kudu iso bedakno kekafiran haram, zina haram, nyolong haram. Tapi pencuri, penzina, pengkafir iku wong iso bro. Faham itu disebut lai salah kamnal amri nabo seun awyatu faalihi ma'yu adi bung pak inahum. Ku pangeran kafe. Faham ke? Mengani saat ini mulai latihan gitu. Boleh sengaja ini latihan khusnudon. Latihan nabo. Khusnudon aku butuh latihan deh. Tarasi tinggi. Oh khusnudon aku butuh apa? Nombarang ape? Aku butuh latihan. Nah elek pinter dewe. Utek nek elek lho dicak apik kok buta apa? Utek nek elek dicak apik. Lah iya. Elek rasa kelate bener ra karo. Utek kok nek elek. Lah kula lak kiai belajar. Kuwi dio ditamu ngoten ku. Yo kiai cilik sing trek kok ten niku. Wah nggih nyebut jeneng lah nggih saiki iki gedhe sak dinut kok nek dinut nggih iki gedhe pancane pejabat terus dhuwit tok. Masuk iki gedhe ora mesti diridani pangeran. Siapku ke, nak siap kicilnya orang mesti ya umpun. Foto aja, kicilnya orang gede yang mesti dari pangeran, kicilnya apa? Orang mesti. Tapi kan kiki gede parak subat, dia kiki gede parak subat, dia parak drengki ya umpun, foto aja. Subat dia marin rokok, drengki ya marin apa? Rokok. Nah, siapku ke, nah terjinan seperti itu, aku. Aku ora malah ditutunya, gak harus ditutunya. Aku tak polal buku. Cara aku ora duwe cara. Aku wong sufi, dadi rodonya karep duwe to. Dadi dunya pangeran. Tak roku ngaji Quran ya Pak Luma biasa. Mane ngaji Quran. Kitab sing mbok waca. Lah nek ngaji Quran ning kitab ngono. Nek Quran bener ya Pak Luma ya, sak wayah kuma yurid. Paham nggih? Apa ya Pak Luma? Biasa. Ya Pak Luma koni sapa Allah mak ngopo ya sak kang dikersakno sapa Allah.
terserah pengeran. Pengeran kok saya naik dia, mutus saya naik sing dua sih, rasa naik sing dua sih diatur diintervensi, ngangkat menteri oleh diintervensi, pemerintah, pengeran diintervensi. Enak dulu bunga-bunga kan jenab piratan dari pengajian pengeran di bodi demo dari tunggu masal di mana pak pengeran dan juga orang lain pengeran di bawah apa orang apa mau dikeluar terus nih wadok ini kita nari rasa tenan wadok amro akhika ala ahsani hatta ya siakam di rumah ya itu kan. Waman arodo nafsu li tuham falaya luman nama nasab. Waman kata masirohu kanat al khiyaroh yadi wa alaika bi ikhwani sidki. Wa alaika lan netepono siroh bi ikhwani sidki kelawan konco-konco sing bener. Tak ismong kawrib siroh bi aknafihim yang dalam panduan-panduan ikhwana sidki. Fa innahum zinatan firroho wa udhatin firbalak. Wa alaika bi sidki wa ingkotalakan. Ini mulai ekstrim. Nasihati sidin oma. Wa alaika bi sidki wa ingkotalakan. Wa alaika lam natapona siro bisidki klan kejujuran wa ing kota laka senat bentuk iso mateng yang buka kejujuran ka ing siro wa la ta'arrot lan ojo nyinggung-nyinggung siro to marek-marek siro sama kata tata arrot kata tata najali ini ta'i dikon sendal fima yang dalam perkara layak ni kang ora penting apa mas wa la ta'al amma lam yakun fa'inna fima kana syuhlan amma lam yakun wa la ta'al lan ojo takok siro utawa aja masalah no sira amma sanging apa lam yakun kang urung terjadi apa mak mergo fa inna fi makana mongko saktene iku ing dalam barang sing wis terjadi suhlan iku wis ana kesibukan amma sanging apa lam yakun kang ora ana apa mak meniki ben keduman kabeh sing pindah sing finali sing pindah sing nampat mun kemungkinan mengke ra cukup kene. Semulai wa akhra jalbih haki wa akhra jalbih haki an Ali ibn Abi Thalib ini sing mun kemangge wa akhra jalbih haki an Ali ibn Abi Thalib radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Ali bin Abi Thalib zaman dereng jadi khalifah niki nasihate Sayyidina Ali teng Sayyidina Umar jadi Ali dereng khalifah Sayyidina Umar dados napa khalifah niku dinasihati be Sayyidina Ali ya amiral mukminin in sarroka antal haqqa bi sahibaika fa'akhir al-amal in sarroka lamun bungahna ka ing sira apa antal haqqa yen ton nyusuli sira maksude berposisi sira sederajat sira utawa napa wis nyusuli sira bi sahibaika he Umar nak kowe kepengin derajatem kaya kanca loromu rupane Kanjeng Nabi bi Abu Bakar nggih maksude sahibaika sinten Kanjeng Nabi bi sinten Abu Bakar fa'aksir mongko nyendak osiro al-amala yang angen-angen kue nak angen-angen juga akeh juga akan tinggal wakul lan mangan osiro dunas sabu ojo sampai warak wa'aksir lan nyendak osiro al-izar yang sarang itu jamaah tablik ke PKS singkat itu dalile jamaah apa? Wakfal singkranisasi warkok iki sing ditiru wong suci-suci lha ngono kan bar bakat khalifah. Warkok lan nyuwek sira alqamis ing jubah. Dadi nek klambene wis setengah tuwek, setengah rusak. Wah, kan lagi sing angka-angka iki terlakoni. Warkok al kok jubah apik-apik kan nyuwek ben ora kedu gedenya. Sandal ora oleh anyar, wasif lan jaya sira anak lagi sandal. Dadi klambene tuwek, sandale cuwek, macem. Warkok alqamis wasif an iku lagi talhak bihima, kowe lagi iso duwe posisi atau di derajat kaya Kanjeng Nabi kaya Abu Bakar. Wes gak ngarah kok aku ngakoni. Iku nasihat si Sayyidina Ali sing sinten? Sayyidina Umar. Kada fitanti. Wa akhraja kun am fil khilya an alin radhiyallahu qala. Iki cek nasihat si Sayyidina Umar. Laisal khairu ayak suro maluka wa waladuka walakinil khairu ayak suro ilmuka. Laisa ora ana apa al khairu kaabian go ayak sira entuk ada apa malu kadunya sira wala dikalangan ati. Walakin al khairu tapi nek kaabian go ayak sira entuk ada apa ilmu ka apa ilmu sira. Wa ilmu malan gede apa ilmu ka apa nyepuro sira. Dan iki sing gede kula terangno sing niki. Masalah jahe sandal jahe apa nek kuat dilakoni nek ora ya wis. Sing orko mlarat ora sak diketokno wis ketok.
Maksudnya ada di khalifah ben gak sombong labine suwe. Lah aku ora usah suwe wis ketok melarat, melarat. Dadi ora usah suwe ben wis ketok melarat. Faham yo, wis ketok wis ketok. Temen-temen iki, wa antubahiyan nas bi ibadati rabb. Wa antubahiya len nyento bangga sira, ndombagani sira anasa ing manusa bi ibadati rabb. Kelawan unsur ibadah ning pangeran. Iki lakoni tenan kene, sampean kepengin slamet iki lakoni tenan. Ngaji ku yang ngel teman mulane nopo wong buta ulama mulane sampe ono mantala alama bila seken fase ngono kok setan belajar tanpa guru gurune setan misale ki delok tek tanpa guru yo Musa di rumah Firaun tenan terus sampe mbok tiru karena kamu enggak dipandu seorang guru yang alim kan terus salah kedaden to kira-kira salah nopo terus Musa iku dilarungno ning gone laut. Ini gue di sungai ini, gue tiru anak mbok lakono kali jodoh. Kira-kira mati tau orang yang nemu. Ayo jawab. Jajal lah anak mbok larung nopo kali jodoh. Ya tetep hukumnya ngelarung no anak ini kali jodoh dosa gede. Cara feke tetep ngono. Ora usah mbok bantah hukumnya oleh kaya ibu saya juga. Ibu Musa ya. Ngelarung no ibu saya lagi Musa ya. Untuk wahyu, untuk ilham, wajan ibu ya kekasih pangeran. Wawakena ila umri Musa nopo an arbi'i fa'idha khifti alaihi fa'alqihi fil yami wala takhofi wala tahzani. Terus untuk ilham kok pangeran rasa susah, Pak Tusik inna roduhu ilaiki lah, gue mau untuk wahyu iku. Mulai nombong yuk, anut nabi, tapi rasa ngunung iku rasa anut kan, ngeserama komen nopo. Rasa jajal, jajal mati taro, mati kan. Nah mati kita dianggap pembunuh, tetap kena kisos. Bagaimana itu ngaji fikih? Fikih itu penting, kalau kulon penting betul. Kita pakai standar fikih saja. Nah, dengan fikih itu kita terkontrol. Ya ukuran hukum itu apa? Terkontrol. Bukan kalau terus nong. Pokoknya walhasil kemerdekaan Indonesia mirip ceritanya Romawi dan apa? Pers. Walakinna aktsarun nasi la ya'lamun ya'lamuna dzahira minal hayati. Aki-aki uangku gak roh kebenaran, tapi roh itu ya alamuna. Podo ngerti sapa ngake itu iron ing barang sing kita menal hayat dunia sanging penguripan dunia. Uangku roh yang mukung sapa penguripan dunia. Mana nih Mak Aisyah? Jadi sih babakan Mak Aisyah itu. Uang urusan dunia pinter-pinter minat tijaroti misalnya dagang waziro ati lan tani wal binai lan gegangunan wal giros dan podo gawe nopo pertanian wal kiridalik. Uang urusan dunia udah pinter. Tapi wahum te wong akeh anil akhirat disanging kungso akhirat wahum te wong akeh wa filun ala dikabe. Enak dijak bakas akhirat itu ras semangat, bakas dunia semangat. Mungkin ini wong ngono kok meneh masyarakat. Ngono iku biasa wae ra usah. Utawi dawuh wahum anil akhirat wa filun i adatuhum te baleni lafadhum ning gone kata hum wahum anil akhirat hum wa filun. Utawi i adatuhum te baleni kata hum ning gone hum wa filun iku tak kidul niku nambahi tauhid, nambahi kukuwe hukum to kukuwe ya kukuwe hukum. Awalam ya tafakkaru ana ora mikir sapa wong akeh fi anfusi ing dalem awak dhewe wong akeh liar jiwa sapa gelem bali sapa wong akeh alfa flatihi. Saking laline wong akeh. Mboyo wong-wong ku mikir. Ma khalaqallahu samawati wal ardu wa ma bainakuma illa bil haq. Ma khalaq ora gawe sapa Allah wa samawati ing grobro langit wal ardu lan bumi. Wamalan perkara bina umar kang antarane samua tanah arat orang gawe ila bil haqi kecuali kelawan hak. Wa ajalin lan kelawan tempo musaman kang wis ditentokno. Lidzalika krana arai samawat iku li ajalin musamma tafna iku iso rusak apa samawat. Apa tufna dirusak apa samawat ya sami. Karena batasnya sudah ditentukan oleh Allah, tafna mesti rusak apa samawatan arat indan dia inalikane entae ajal, entae batas wangsone. Wabak dalbak si langsak usi pas. Wain akasiran mulan jugeman muni. Dunia rusak orang nang kiamat. Rasa ngono kiamat itu ada tanggal. Yus terjadwal. Rasa ngesusoni. Yus ada jadwal. Biasa wain akasiran kecewa. Rasa muni. Wain akasiran yang sak temene. Wong akeh minan nasi sangking menuso. Wain akasiran yang sak temene. Wong akeh minan nasi sangking menuso. Ekuf faro makata. Teksi aki-aki kafir muka. Pilih koi rohim kelawan ketemu neng pangerane wong wong kafir ulah kafir neng dineng ingkari kafir. Elai ingin menatik seorang iman sobo kufar bilba si kelan anane tangi sobo kubur kagal mau di sausima. Awalam ya siru noto rapodo melaku melaku sobo kufar fil ardi ing dalam bumi. Kalian dulu mau kangen angan sobo kufar.
Eva ing hale kaya apa kana ana apa akibat lagi na akibat wong akeh ing kok timbang sedurunge kufar. Minal umami sing boro-boro umat. Wa ya ta akibat ihlakuhum iku ngrusak ning kufar ditakdibi sebab oleh gorono kufar rusulah ing boro-boro utusane kufar. Kanu ana sapa kufar asyadda luwih kuat ninggung dibanding kafir Mekah pane kuatan-kuatane. Kanu ana sapa kufar, kufar sing ing kok kufar Mekah. Kufar-kufar sing sedurunge kafir Mekah. Iku asyadda luwih kuat minhum dibanding kufar Mekah pane kuatan-kuate kaadil gadine atlas samudra lan samu. Wa atharul ardolan padha ngelola sapa ngake alardo ing bumi harrasu hadrese nanduri sapa ngake hak ing arep wa qallabu lan molak-malik manan molak-malik ngelola sapa ngake hak ing arep disari krana tanduran wal kursi lan ya tegese tanduran sami cuma zero ayu identik ambek polo ngene pari polo wijo nak gorse ini koyo nandur lem nandur pak napa klopo iku wong wis tapi ya sami nandur. Wa amaru halan padha ngramekno sapa ngakeh hak ing arep aksara ingkang luwih akeh mimba dibanding perkara amaru kang wis padha ngramekno sapa kufar Mekah hak ing arep kufar Mekah. Orang-orang dulu itu yang lebih kuat, yang lebih kreatif itu ya ngaramekno bumi pada akhirnya hancur. Padahal mereka lebih kuat ketimbang kafir napa Mekah. Apa meneh ngasoro kafir Mekah, cara Allah gampang banget, Allah ngersakno gampang banget. Wajah atan teko hukum yang wong akeh sapa rusul ndra-ndra utusan wong akeh bil bayyinati lan gawa bukti kebenarane Islam atau kebenarane hak bil hujjati tegese lan pira-pira hujjah do ira dikang tege pamaka namung ora ana sapa apa-apa ya di mau supaya ngani kaya sapa apa kene kufar bi ilakihim kelawan rusak kufar min ghairi jurmin lan tanpa dosa ya macane jurmin ya terus wong Arab nak muni fisik ku jurmin. Jadi fisiknya meja, fisiknya bangunan, fisiknya orang itu bahasa Arabnya jurmin, loh. Tapi kalau dosa itu jurmin, loh. Jadi jurmin jamaknya ajro. Tapi sampean keliru ulah wale ya ora apa, pokoke ngono. Walaki kan tetapi ana sapa ngakeh bisa ngawak dhewe ngakeh ya timuna iku ngani ngoyo sapa. Bahasa Arab pancen ngoten iki. Kibron iku sangka. Nak kibaron iku gedhe. Dadi misale wong gedhe tuwa iku kibar, loh. Tapi nak sombong kibrun. Soalnya bahasa Arab itu ya, karo kate dua wali itu maknanya itu pun kubah kuat. Wudhu, ini itu perilaku wudhu. Tapi kalau wadhu itu air yang dipakai itu wudhu. Apa yang angel, kalau sembulet kalau si Raiso barang angel itu normal, orang Roma tidak kena kesalahan ngomong-ngomong Roma harus dihormati. Walakin kanu tapi ana sapa ngake ka an sing ngake ya ngake ya timun ngani ngake sapa ngake kita dipin sebab oleh goro ngake rusulah mung ibro pro pesan ngake sumaka ana mung kono ana iku akibat ladina ana sing maca akibat ini sami-sami sapa iku akibat wong ngake asa ukang padha gorono utawa ngelekno sapa ngake asu ae ngamal elek apa angkat dadi yen nak kira kita nasab ya sumaka ana akibat ladina asa usu sebagian kira ana akibat Taknisul aswa, arti lafadz su'ai dadi makna silafat aswa. Manane al-akbah, tegese barang sing banget eleke. Mereka yang selalu melakukan keburukan. Utai lafadz su'ai ku khabarukan, iku dadi khabare kana. Summakana akibatul ladina asau iku aswa. Dadi nek sing maca akibat itu berarti aswa dados apa? Khabar ala rafil akibah ing atase ngrofakno lafadz akibat. Wasmuka nalan utai lafadz su'ai iku dadi isime kana. Ala nasbi akibah yang atasnya nasobno lafad akibah. Kalau maknanya setunggal-setunggal ya, nah kira asing ula maknanya ini ngerti. Sumakana mengkonuli ono opo akibatul ladina akibatnya wong ake asau kang lakoni elek sopo ladina. Akibatnya wong sing lakoni elek iku yu asuan tok elek. Jadi akibatnya sing lakoni elek sebenarnya nyentuk elek. Tapi nak sing kira ae kita maknanya ngerti. Sumakana mengkonuli ono iku akibatul ladina. Iku dadi akibate wong akeh asa ukang padha nglakoni elek sapa elek. Apa sing ana ya asuah barang elek. Nggih sami kan maknane ngene kok. Sampeyan akhir barang elek mbok lakoni supaya akibate ya elek. Elek. Ya kecuali di sepuro pengira. Wah harapan kula jenengan semoga menang kalah sarap-arap sepurane kok. Pengira. Normalnya gitu, maka nak akibat tadi nak saus suka. Tapi kalau yakin itu, kau baru kaya arab rahmati Allah itu gue sabil. Kau wong arab arab gue. Jadi di antara keapian dari Allah di mangka naya jua awal yomal. Akhir. Nanti kalau suwo nasi ngaji kulo, nih coba berhenti arab arab rahmati Allah. Kau termasuk ibadah sing disebut Allah itu ibadah arab arab rahmat.
di semua kebaikan limangkan ya Rasulullah wong sing duwe arep-arep ning Allah Subhanahu wa taala. Misale ge bengi ra kok bertahajud, minimal ape turu dungo. Dungo sawae bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Gusti nak jenengan uripno kula ya uripno sing apik, nak mati ge mati sing apik. Dadi dungo cukup turu wong bar mangan wis glegeken bar iku ngorok. Jebule ketekeken mati. Wah terus gak jelas iki dipateni ala Islam apa ala kan nonton dungan itu nak gusti nak jinan urip no kulo gih urip no sing saya nak mati gih mati saya kok nak mati pas turun gue saya mana mati wae kan panjen ono jaminan apa jaminan apa saya tapi gue dijamin saya nak tetap seneng urip kan dan urip wae sing loro lain kon mati ya kok mau menjadi urip gue misteri itu sing itu donya loro sombat sambat kon mati kok juga gelem berarti urip gue enak tau enak nyatanya dora gelem mati. Tapi jare ngomong mati ya enak Gus, jujur belum balik, kok cangkem. Gus, apa mbantah dadi ada di. Dadi makono padha. Wal muradu de perkara kang den kersano diaklan suai ku jahanam mun roko jahanam. Dadi manane wong sing lakone elek, akibate elek. Elek sing kedua suai manane jahanam. Berarti nek diterjemah orang yang berbuat buruk yaitu kekafiran akibatnya neraka. Lawa isaatu humutai eleke wong akeh mergo apa angkat debut ya Allah. Mergo gorono ayat-ayate apa manane kafir. Tapi nek eleke koyo sampeyan timo bodoni ning pasar, kadang delok wong ayu iku gak neraka iku. Mau diduduki malaikat tok iku. Maksudnya eleke iku sing nganti neraka iku sing gorono ayat-ayate. Kowe gak kan? Jadi iman itu ayat-ayat apa? Iman itu insya Allah, kalau pun rokok tapi saya ngomong ke Allah, nak malaikat-malaikat bisa semangat Pak. Wa isa atuhumu tawi oleh elek wong akeh kena apa mereka darani elek mereka angkat dadu di ayat ila mereka gorono sopo akeh di angkat dadu gambar itu gorono sopo akeh di ayat ila yang berapa ayat Allah ayat Qur'an ini kisih Qur'an wakan lana sopo akeh biarkan ayat ila yang yastajuna kemenyak sopo akeh. Allahu te Allah yabda'u niki bukti kita iman jadi ayat iki kowe seling niki Allahu yabda'ul khalqa Allahu te Allah yabda'u ngawiti sapa wa al khalqa ing gawe makhluk ayun si utegese ngawiti sapa apa tak kiye kuna maknane nyukulno gawe sapa apa khalqa nas ing gawe manusa semai itu mongkon ni bali ana sapa apa ku ing khalqa nas e khalaqa te sing gawe sapa wa taala dunge anas badha mautihim sause yumai'itu khalqahum. Semuanya itu tegese balekno sapa wa taala hu ing manusa hu ing khalqan nas e khalqahum. Tegese Allah galekno asal usule manusa khalqahum. Tegese Allah balekno ing kejadiane manusa dibalekno gak damutiin sakwise matine manusa. Jadi kejadian sing wis hancur dadi lemah, sampeyan dibalekno dadi kaya manusa. Ya mestine luwih ganteng, luwih apik lah. Nah, hari swarga, nalin neraka digawe luwih napa? Luwih napa elek. Semua ilahi mongkono limaring Allah sarasan yurja'una din balian sopwa ngakir atau yurja'una din balian surah kabir bilya iklam yak wa ta'ilan wayaw mataku musa'atu yublisul mujrimu wayaw mataku melenggang dinani ngabdek kopa asa'atu kiamat yublisu jadi terbelalak atau jadi menang sopa'al mujrimun biro-pro ngusir duso mana ni yaskutu diksi menang sopa'al mujrikuna biro-pro ngusir isra'i somong mergoling kita ikut jati karena ente'e argumentasinya wong musrik wis entek ra iso apa-apa. Walam yakun ana ora ana iku layak kudu tekse ora ana iku lagi. Eling-eling yo niki domire teng tiyang musyrik boten tiyang Islam. Jadi ketika ning akhirat sing ra duwe syafaat iku namung tiyang musyrik. Mergo sing difonis Quran ra ana syafaat iku kanggo tiyang napa musyrik. Tapi nek tiyang Islam niku gak ada syafaat ing kanjine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan ana cerita atau aliran semacam itu enggak ada syafaat. Walam yakun lahu min syurakaib syufa. Ini ayat untuk orang napa musyrik. Walam yakunan ora ana ya layakun dikese ora ana lagu beduwe para wong musyrik min syurakaihim saking wong-wong sing disekutokno musyrik. Iman saking wong asroku kang padha nyekutokno sapa musyrikun untuk iman man sing syuraka billahi kan apa. Lah wa hum utai man sing didadekno syuraka iku alasnamu pira-pira ber. Sekarang orang Islam nyembah berhala mboten. Mboten. Berarti tidak masuk ayat walam yakun lahum min syurakaihim apa? Syufa. Sebab itu orang Islam tetap gada tiang sing nyafa. Lihat soal supaya nyafa hati sopo aslam lagu mari musyrikin.
orang ana sapa syafa'u kira-kira wong sing ngekek syafa'at wakan fi syurakahi wakan lan ana apa asnam ayakun nategese ana sapa asnam asnam apa asnam kabeh utawa wong sing didadekno syafa'at kaya Yesus kaya macam-macam fi syurakahi kan mitra syurakae wong akeh ku kafirina kafir kabeh manane wong sing misale kaya Nabi Isa disembah keyakinane Nabi Isa namung abdullah wa rasul jeng ben iku engkar be tiyang sing nyem nyembah jenenge wakal fi syurakahi himnabo kafirin ay mutabari ina tegese lepas tangan kabeh nah iki kuwi manane lebaran kabeh minum saking musyrikin wayo mataku mulang dal menen jumeneng apa saat kiamat ya oma idin ing diane dinane taku musa tak kidun ya tafarrukun dadi pisah dadi berkelompok-kelompok sapa wong akeh ilmu minuna tegese ora kelompok mukmin wal kafirun ana kelompok wong kafir fa amalladina amanu ana pun dewe sing iman wa amil sholihat lan ngarwai mal saleh fahu mengkotai kabeh firau dotin ing dalam swarga jenna dan tegese swarga tuh baruna dan seneng-seneng no sapa wong akeh yusaruna tegese dan seneng no sapa wong akeh wong-wong mukmin pisah ambek wong kafir. Wong mukmin seneng ning swarga. Lawa amal ladina ana pun dewa akeh kafaru kang kafir sapa ladina. Wa kadzdzabulan mendustakan sapa ladina bi ayatina ing grup ayat ing surah Al-Qur'an ing sisi Qur'an. Waliqa il asrati lan pertemuan akhirat ayu prasi tegese fa'at wa ghair yal an fa'at faulai kamu kote mukon mukon kafir fil ayat ing dalam siksa mudhuruna tin khatir wa rabbis. Fa subhanallahi khina tum subhana wa khina tusbihun. Fa subhanallahi mongko mbok yo maca tasbih sira kabeh. Niki cara le maknane Imam Suyuti. Lagi kuna maknane mongko mbok suci apa. Tapi kula maknane iki. Kula maknane ala Imam Suyuti sing gadah tafsir Jalalain. Fa subhanallahi mongko kelawan nyucekno sira kabeh. Nyucekno sira kabeh apa. Fa subhanallahi iki kula maknane iki niki pokoke Imam Suyuti Imam Hal ini. Mongko nyucekno sira kabeh ing apa. Esabihu tegese nyucekno sira kabeh apa ing apa. Dimakna solo. Kowe salat sira kabeh. Khinatum sunan nalikane wektu sore-sore sira kabeh. Tadkhuluna tegese manjing sira kabeh fil masa ing dalem wektu sore. Wa filan iku tetep ing dalem masa salatane te salat loro yaiku al maghribu maghrib al isya lan isya. Kowe iku salat nalikane wektu sore, wektu bengi maksud. Wa khinatus bihun nalikane kowe dadi esuk. Maknane tadkhuluna tegese manjing sira kabeh fis shobah ing dalem wektu esuk. Wa filan iku tetep ing dalem shobah salatus subuh te salat subuh. Walagulan iku kagungane Allah sarasan alhamdulillah pujian di samawati kang dalam pura-pura langit wal ardi lan bumi. Lan kula suwun ya mun sering susah, mari ra iso muji pangeran. Sumpek-sumpek lahing pokoke seneng, paling gak seneng gampangno muji ne Allah Subhanahu wa taala. Padahal sejono iki kecewa, dunya gone nopo? Kecewa, serau sak guru wis biasa. Iku dite judes biasa, ada anak beling biasa, ndara nurun bapak wis biasa. Wong anake beling kok janggal, wong teorine jelas, anak iku nurun gene, lha gene. Lane biasa wae, tapi didandani. Tapi ojo gedeng teman-teman, iki gedeng awakmu. Walau lan kedhi wa sarasan alhamdulillah puji fi samawati alam ropro langit wal ardi lan bumi. Utai kidawa itu rodun jumlah mutarito. Wa maknahu te maknane kidawa ngene yahmadu. Tegese muji kowe Allah sapa ahli rumah sapa penduduk samawatan dina iso muji Allah. Carane muji piye ge gampang seneng. Apa nak seneng iku dijak muji gampang. Ane Fatihah sing gedhe-gedhene surat Quran dimulai alhamdulillah. Dadi wong kudu sing fasih ini alhamdulillah. Dina kowe sumpek kan muni alhamdulillah ora pati fasih. Wa asyian nan muji ing dalem wektu sore utawa dawa asyian adfun den atofno ala khina ing atase dawa khina. Wa filan iku tetep ing dalam wektu asyi salatul asri utawa ana wektu salat asar. Wa khina tuzirun nang kowe muji Allah ning wektu sing kowe nalikane panas-panasan to dhuhur-dhuhur. Manane tadkhuluna tegese manjing sira kabeh fil dhuhra te ing dalam wektu dhuhur. Wa filan iku tetep ing dalam wektu dhuhur utawa wektu apa panas salat dhuhur te salat dhuhur. Tapi nek kowe ahli fikih jan ngoten. Kulon bolak-balik fatwa teng mriki iki. Paling angel ngadepi duwike wong fasik. Ana wong biasa mabuk, biasa medok, terus pas sadar salam tempel ning kowe 200.000. Mbok balekno nak kumat fasike dienggo biaya fasik. Mbok lebokno weteng mbok diketularan fasik. Mulane rumus gampang ulama, wis gak ana fakir miskin, gak ana masjid wong ora roh kahanane fasik. Mergo nak dipangan fakir miskin tetep dadi halal mergo darurat. Mergo apa? Tapi kebalikno yo haram, engko kuwatire dienggo kekuatan.
pas. Mbok palan dhewe yo haram, mungkin ora pati mendesak kiai kok doyanan. Lan jare bapak niku penak penalen niku pokoke cuma sing mlebu weteng mana anakmu dhuwitmu dhewe. Utawa umpama dhuwit santri utawa dhuwit salam templek ngenteni nganti lesu mutor. Nak nganti lesu mutor umpama haram ae dadi halal mergo wong lesu banget iku paribasane mangan barang haram ae dadi halal mergo napa? Mutor kepet. So, nah saiki wong ora mutor permangan tantu, permangan lha iku sing mari haram mergo wis donyane syubhat mangane. Tantu. Lah yo kere ora wali wane. Jenenge kere iku kudu napa? Wali ora di dunya dikisap papane. Jebule wong marah zaman akhir malah luwih entek akeh nak mangan. Dibang sing napa? Suke. Jadi gede wong melarat dosa ndukung nemen-nemen yo kliru wong kelakuane mun do ngoten. Kalau ni kulihat zaman BLT ni, warung-warung kata saya nanti ngaji bapak. Jadi tanggerwaye BLT ni, untuk tolong atau saya,